Yang petatin. Aku urung medon lho, Sa. Wis Lah tak iki onekke apa? Medon meneh siji neh gini. Terus Belajar durung medon. lah iki wis nang kene. Oh iya. Aku dadi melu logat. Logat nular iki. Iya. Iya, Wis ya medon rapo. nang kene. Yo. Yo jon. Wis medon ning kene ngono kuwi petatine. Aku dadi melu cangkeme iki. Aja stres. Ora, aku ya stres ya ngomong anu omongan karo Pak Sin aku nang kene ya. Duh, piye to iki aku. Berarti aku budek, kowe petok ya. Iya, piye? Nek petok karo wong budek ketemune kepiye ya terusan? Sing mumet sing duwe. Sing kok ya ketemune kae. Lah yo nek. Aku ya tak pikir-pikir aku kok ngopeni wong ngene iki nggo ngopo. Ya sajane jarene nek dalang ya ngono kuwi nek ngopeni wong gendeng akeh-akeh cepet laris. Wong petok, wong bodek, ngono kuwi. Lah iki waras kabeh iki. Waras ya. Iki sing Berarti dolen mung kuwi. loro iki sing kleh. Heeh. Oh iya. Ora, soalnya dalangnya ya petok, dadine Selerane sing kaya ngene ya. iya. Ya Dadi ora padha kok ya seleramu kok kaya ngono ora. Iya. Iki panganan gerdus ora ana empinge. Walah kok iso-isone ngono lho. Emping saka ngendi? Aku takon jampi ro emping barang. Lah saiki ana empinge. Aku urung nilai. Iya. Lah wer jaluk ora iki. Iya. Ngono kok Ya ora. ora apa-apa, dalangnya realisa do klop nek ya budek. Oke. Ya ora Nggak nesu-nesu. Lah kuwi nyata kok lale kok. Nyata apa ora nyata kok? Awe lah wong do mengke nyata wis sasah rembug perkara kuwi saiki ditembangke sing apik, sesiduk nganggo bawa. Ya. Nganggo bawa ya ya. Aku krungu. Lah sing Slendro. Hah? Ah. Apa? Apa sa? Larase Slendro Modal wah. ora kowe. Aku slendrone krungu ning ngarepe ra krungu. Lah iya larase Slendro tak jelaske apa-apa aja nesu. Aku bersedia menjelaskan. Oh, jelaske apa mblusukke kok? Belesok lho aku wong mulu. Aku bocahmu Endes. Aku pecahmu lho, Des. Iya, Ndes. Piye kabare, Ndes? Eh. Piye Iki mbok sing apik nyeluk kok. Soalnya nek wong budek ngono biasane. Ngono kuwi nek wong budek ki ra krungu kudu ngono. Kudu di lagi krungu dene. Sida ora iki? Ayo sida kok ya. Ya sida ya do meneng kok. Ya. Batatin hey. Hey. Batatin hey. Cah cantik tenan, cantik ning bodek. Iki jenenge karo urung. Wonge urung maju kok wis tak onekke bodek. Iya biasa, wis terkenal lo viral Batatin ini. Batatin hey. Apa? Yang batatin. Aku urung medon lho, Sa. Wis Lah tak iki onekke medon. apa? Medon meneh siji neh gini. Terus Belajar durung medon. lah iki wis nang kene. Oh iya. Aku dadi melu logat. Logat nular iki. Iya. Iya, Wis ya medon rapo. nang kene. Yo. Yo jon. Wis medon ning kene ngono kuwi Batatine. Dadi melu cangkeme iki. Aja stres. Ora, aku ya stres ya ngomong anu omongan karo Pak Sin aku nang kene ya. Duh, piye to iki aku. Berarti aku budek, kowe petok ya. Iya, piye? Nek petok karo wong budek ketemune kepiye ya terusan? Sing mumet sing duwe. Sing kok ya ketemune kae. Lah yo nek. Aku ya tak pikir-pikir aku kok ngopeni wong ngene iki nggo ngopo. Ya sajane jarene nek dalang ya ngono kuwi nek ngopeni wong gendeng akeh-akeh cepet laris. Wong petok, wong bodek, ngono kuwi. Lah iki waras kabeh iki. Waras ya. Iki sing Berarti dolen mung kuwi. loro iki sing kleh. Heeh. Oh iya. Ora, soalnya dalangnya ya petok, dadine Selerane sing kaya ngene ya. iya. Ya Dadi ora padha kok ya seleramu kok kaya ngono ora. Iya. Mbak Tatin kuwi ya Mbak Tatin. duwe ciri khas dhewe. Ya Napa, nyemeng. Pak? Ya kuwi mau kaya Alisa rada budek kuwi mau rada bodek. Rada bodek. Ya. Bodek. Ora ya, aku jane ora budek. Ming gandeng nek omong karo kae kan kae yo sok ora jelas kaya kowe kuwi lho nek omong kaya kamu ngono lho. Wah, apa to? Ilate kecetet-cetet.
Iya. Wah kene ngonekke aku ne. Getak karo Elia. Kene. Lah ya ta jenengan kuwi nek omong sok ora cetha. Ra wae cetha wae. Ora. Wong kowe kuwi sing kebangetan kok ya. Ya mboten. Kayak si Jerman. Nah. Kayak seneng banget. Loh, lah Bodek kowe iki. apa kamu mau? Wes kowe gak sesideman. Aku kok kene aku luweh adoh pirang langkah ki. 1 2 3 langkah darimu aja aku dengar. Berapa jauh, berapa meter dari Pak Seno aja saya dengar. Jajal baleni mau muni piye? Amune apa aku? Lah ya mau muni piye? Ayo kamu sesideman tin aku. Ora wae. Nah, iya Mau ning man. iki budeke ngayal. Ya ora. Oh, wae ora. Iya. Wong tau tak takoni tuku kerudung. Lha tuku nanti tin? 300 sek. Kapan? Ya, aku ya ngono. Batinku aku ya guyu. Iya, ya wis ora apa-apa. Itu kudung nanti 300. Hah? Ayo ora pas. Ya lucu tenan aku takon ya iki wis tau kok. Mbak Tati niki jam piro? Iki panganan gerdus ora ono empinge. Walah kok iso-isone ngono lho. Emping sekongan bi. Aku takon jam piro emping barang. Lah saiki ono empinge. Aku urung nilai. Lah wer jaluk ora iki. Iya, ngono kok Ya ratu. ora apa-apa dalange Relisa do klop nek ya budek oke. Ya ora Nggak aja nesu-nesu. Lah kuwi nyata kok lale kok. Nyata apa ora nyata kok? Awe lah wong do mongke nyata. Sasah rembug perkara kuwi saiki ditembake sing apik. Sesideman panyuwunan saka Sinoman. Sinoman. siap. Jalukin patatin lho. Yo, sesideman ta? Heeh. Iya, aku krungu. Mang sing apik. Kene lho. Yo. Wiwitane. Ya mangga. Mesti basa menak rasake. Nah, Kene tak Bantri kaya ngono. Aku yo geregeten ya aku supaya kabeh bisa ngrasake. Wah, ngono iki apa tak ewangi translate. Iki ora budek ning lancang kupinge. Kok lancang? Wong ana ora jelas kok wis jelaske. Loh, paham. Partner. Kamu paham Bang Iya. dengan dia? Iya, opo? Iya? Ayo paham. Partner. Dikit aja langsung dengar. Oke. Desu meneh. Lah sebenarnya. Ayo. Ya wong aku coba bener sih Tommy. Ayo sing iso penak dirasake. Ngono kok kaya nyatane Iya, krungu. oke. Iya. Sesideman dibawani ya toh? Meneng kok. Ya, meneh. Motong iki wong. Ya. Nganggo bawa. Iya. Nganggo bawa ya krungu. Aku krungu. Kasih Slendro. Hah? Apa? Apa sa? Larase Slendro. Modal Wah. ora kok. Aku slendrone krungu ning ngarepe ora krungu. Lah iya larase Slendro tak jelaske apa-apa aja nesu. Aku bersedia menjelaskan. Oh, jelaske apa mblusukke kok? Kok belesok lho aku wong mulu. Aku bocahmu Ndes. Aku bocahmu lho, Des. Iya, Ndes. Piye kabare, Ndes? Piye Piye mbok sing apik nyeluk kok Soalnya nek wong budek ngono biasane. Ngono kuwi nek wong budek iki ra krungu kudu ngono. Kudu di lagi krungu dene. Sida ora iki? Ayo sida kok ya. Ya sida ya do meneng kok. Ya. Wiwitane Nang nyaman. Kamu, Pak? Apa sa? Nambange sing apik ben kabeh do seneng. Ngono. Nek iki digawe ro Elisa. Awak dhewe partner lho. Wah, ra masuk iki. Sampe ketara lek kompak kowe ya. Kapok ora? Ngono le omong sithik kok kene akeh banget. Aku lek gawe kedawan kok sa. Ya engko meneh ya, Bos. Anderek sang peki pria
krungu ra, Mbak? Apa? Ah, krungu lho aku ana sing ngomong. Mene piye? Saya tak cedasike, Mbak e galak ngono jarene. Sapa yang galak? Mbak e iki lho sing nyanyi. Sapa tuh? Mbak e sing nyanyi sapa? Aku ora nyanyi ket maune. Lah aku ya ora nyanyi ya. Lagi jenenge Bowo nyanyi. Bowo, jenenge Bowo, Bowo. heeh. Wis ben ning no wae Yo rasane. nek ke galak ra apa-apa yo. Ora apa-apa. Sen Sabar galak. tenan iki. Wis ge meneng ah. Kan ngendi mau jal? Oh? Siapa mau yang muni galak? Ya penonton kok ya wong rupa-rupamu ya kebangetan kok ya. Rupa ayune kok ngene kok bangetan piye to? Wah, lah senengane ngalem das sepur. Lah arep ngalem dase sapa? Ngalem dasmu. Ngalem dase sapa? Ora arep ngomong aku. Lah ngomong wae biasane ngomong karo. Ora, bolokku saiki. Oh, oke. Lagi klub. Siap. Aku njaluk bayar soalnya. Aku dhewe ya, Pak. Aja Mbak, aku Aku bocah. dhewe wani ya, rasa cedak-cedak. Weh, rande yang randedet dewe wani. Semboyanmu ah. Yo Randi yang sakake, cah. ora apa-apa. Jomblo itu indah ya. Sapa endah jomblo? Jomblo itu indah. Indah duduwe. Aku iki Wah. Lah ya aku paham. Adalah I dan E. I. Lah beda. Muncrat lho sak. Sawan menyang kota gede. Serak lagi watuk Bentara Bentara terus ngayun selendang kuning kang saking kang saking udel. Udel sapa? Wukir. Rak, mau muni wudel kok. Wah, senengane kowe iki ganti cakepan. Aku budek meneh. Aku muni wukir kok. Lah ya aku budek meneh. Ayo embuh kok ya. Awas. Ukir suara kurang permana. Ning Apa? aku ki mung teruske ning ngono kok. Langsung sensitif yo. Ya aku tak Ojo darani- nes-nes. Ora tak darani budek meneh lho tak Oh, gatekke iya. tenan. Ning wasis ngung ro. Bener kan? Ning wasis. Sing penting tibane pas. Ya ora, aku ora anu kok. Pas kok mau. Mulane rasa tok gagas, perbudekanmu ki rasa tok gagas. Lah aku ora budekna lho. Lah kowe Darani nyatane budek. kok. Lah kowe mau mrene jam piro? Jam 6 Karo sapa? karo rombongan. Transit nanti. Kena mburi kan. Oh, wis maem bro. Mpun, Mombene apa? mbene teh. Oh sing. Hah? Ah. Hei. Baleni, Lah kowe iki wong iso. sing kari dhewe mau lho. Ayo, rene jam piro? Jam 6. Numpak apa? Mbak bis Bareng karo karo kanca-kanca. transit nanti. Ten mriki. Madang urung. Sampun. Ngombe apa? Mbek teh. Oh sing mari ku. Hah? Ah. Hah? Piye sing mburi dhewe? Kae lho mburi ngece lho. Apa wis ah? Krungu ora? Krungu ora? Krungu no. Kowe krungu ta? Ya jelas no. Apa mburi dhewe mau apa? Ayo Elisa takon Elisa mburi dhewe apa? Apa mburi Ya dhewe? jajal ya mana ya. Heeh. Nah, set. Ayo Pak, aku siap. Lisa. Nggih gula. Aduh, iki nyenengke ngene iki lho. Gula kaya kalkun. Tuh nek kalkon koclok-koclok.
Rene jam pira? Wow, jam 6. Oh, karo sapa? Oh, kali Paparjo. Wis transit. Oh, nggih, transit. Maem urung. Sampun. Mimpike apa? Mimike Fanta. Wis ketemu Pak Ratno? Sampun. Ayo ngono kuwi. Wah. Jelas ngono lho. Jelas. Aku ya padha kuwi pertanyaan. Ah, iya. Iya. Kak, aja ganti liyane kuwi lho. Ora. Iya. Rene jam pira? Jam 6. Karo sapa? Karo bis. Ora ono. Ya karo bis. Maksude kowe mlayu bisa mlaku ngono piye? Aten-atekan kene modar kowe. Karo rombongan. Jawabanmu kowe bener ta kowe jawabanmu kowe iki kok budek ning ora ngakoni. Budek. Karo sapa kok karo bis? Lah ya karo bis. Ayo padha tak takon. Nek karo bis ya ora tekan kene. Lah iya ya. Ayo. Lah ya piye? Nek numpak apa jawabane numpak bis. Iki koncone sebangsa tayo iki. Ya ora mesti numpak bis lho. Karo numpak apa numpak bis karo sapa karo kancane. Aku meni karo sapa? Karo bis. Lah mau ketok iki pertanyaane sing kuwi udu kuwi pas iki jawabane. Tatin? Kula Numpak apa? numpak kanca-kanca. Ora ngajar. Aku budek tenan. Wong takoni numpak apa kok numpak kanca-kanca. Mbak menawa ana sing gelem. Ngawur ae. Numpak bis. Nah. Wis ketemu Pak Ratno? Aku temu dereng nggih, mpun. Nah, Mam. Mpun. Mimi wis. Mpun. Wis ketemu karo Pak Ratno? Hah? Nah. Apa? Wis ketemu karo Pak Ratno aku cuma Mpun. Ayo wis berarti wis ngono Sunan. Hah? Nah. Apa? Ya dilanjut kalian nembang sesidaman. Wes. Aku budek tenan wae ya. Pak kowe iso njelaske aku ora iso lho. Ya paham aku, krungu. Paling ya kupingmu sing kiwa rada sengkleh. Ya ora ono kuping kok sengkleh iki piye. Apa to nek sengkleh? Kayak sepion wae. Ya. Angung marang. Angung marang bendara. Dyah Sulistya pijer ngincangake alis Terus tresno sesideman luwe becik monggo luwih becik patenanan timbang pisan liwat monggo liwat kincanging alismu aku isi mau
urip menyang kutha gedhe. Ya. Urip ana kutha gedhe kawe tak tukake Ayo. isine kawe apa-apa wae nadyan sesidem Yo. Hey. Masuk. Sami-sami. Ya, Mbak. Tadi wis ngaturake. Weh, ngantuk jalan. Ora ngantuk arep wahing ra sida wah. Ajar kowe. Mas sewu nuwun sewu. Irunge mak senut-senut kok arep wahing kok malah dilokke. Mendelep meneh. Ra sedo ya. Iya. Waduh, gelo-gelone. Ah iya. Oh, kowe iki nek arep wahing ana wong arep wahing kae unekno nek wong tuwa ora nesu-nesu. Kowe iki kari jejet di. Ayo. Ngono kuwi. Marai loro gelo. Ya, Pak. Ya ora apa-apa ya, Mak. Matur sembah nuwun. Ya. Ki mau ya diaturke karo Pak Tumiyono. Ya. Sing wis kepareng WA ya, Mak. Ya. Ki kanthi waduh. Nyuwun gending kembang rawe. Ya, dibawani Pangkur Semarangan. Oh ya. Ya iki sing kuat. Mbak Ayu apa Mbak Ika? Oh ya. Itu kan bawane belok, kembang rawene selendro. Wah, lah iki kok nyuwune ngono. Terus kepiyene? Ya wis. Selenco mengkone. Heh? Dadi selenco mengkone. Ya ora apa-apa ya. Arep sing kembang rawene apa arep sing Bangkure sing dimenang kene? Lah iki lho tulisane nyuwun gending kembang rawe dibawani Pangkur Semarangan. Oh iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Ya iki kembang rawe tok wae nek ngono. Ya. Ya kepareng ngarep nganu monggo sapa? Mbak Ika wae. Ya, monggo. Diaturke, Mak. Men jumeneng. Halo. Ya. Iki apa lagi ngurus? Iki lho sinden ra tau iso anteng iki lho.
Sapa-sapa Sinten to? anting ki sapa-sapa jak omong. Lah jenengan kok ya gagas anting wae. Lah wong pas aku ndelokke kowe ya dadak nyember anting sik. Oh. Mripate iki mesti rono siki angger aku ndelokke Elisa ngomongan dhek mesti Iya. Sinden gali kuwi. Metal wi. Metal ora galine metal. Iya. Niki langsung nggih. Heeh, dibawani kok ya. Oh, bawani. Oh iya. Bawani apa sah? Sinom aja. Grandel sih. Sinom Sinom grandel. grandel. Ya. Elisa itu punyaku. Wih nyanyi kok pesen. Senanangan. Oh, wis budhek ngombeni wedange kancane. Siapa sih ngombe? Aku mau ngene Elisa tok jukuk Elisa meni. Itu punyaku. Iya. Ini Tadi mau dicup-cup. diulang ke saka kono iki ndek sapa sing pesen lah kok pas tak demuk aku kok ya dalange weruh. Mat-matke. Aku nek demok ketara tanganmu gedene ra jamak-jamak. Kepo. Ora usah emosi to. Ndak gelis tuwa. Iya, Mbak. Sapa? Jenes-jenes. Aku ngomong neh apa iki? Rasa. Iya. Bahaya. Iya, ya dibawani Mbak Ika. Memanismu hangut jimat Agawe ruci tenggale lara apa kang si natyo apa sah Abek suarane. ora rep ora rep apa Apa? Goreng-goreng kaya Mbak Tatin mau toh Ora. kancaku kita teman ya Iyalah. tak kira Ora masaku wayang ning bintang tamune Dasawisma. Upama munduta rokmi taratamtu tak ibarat wong numpak perahu lumampah tanpa walah nanane ing matianing cala niti temah gonjing anggen janging paku lingan monggo kembang rawe diaturake yuk Cedruk asik ayo Sugeti
Hop, sik. Coba gedruke tambahi Tatin. Ayo, Tin. Ayo. Kita bersembahkan. Kita tampilnya Tatin Handayono akan gedruk. Handayani. Ayo, gedruk nganggo gedruk sik. Wis tak antil lho kowe. Ayo guys. Pilih gedruk apa pilih bayaran? Gedruk sak telu. Gedruk Wati. Yo Pak Tatin, gedruk Wati. Ora iki malam ini kok aku dipateni terus ya. Ora lempet Tatin. Kaya gedruke nek sing piye lemu piye. Dung bluk. Tengah Mbak Tatin tengah wae. Kowe nang tengah apa nang pinggir? Tengah apa pinggir? Wis. Ya, jengat. jadi koreografer ya. Alasan yang tengah jero. Yo, baleni gedruke yo. Kaya apa?
Snipi. Senang bukan sabalik. ben kemringet ngono kuwi dadi Sumuk, Pak. Hah? Tambahi. Oh, tak tepasi, nyo aja kuwatir. Iki dijabut didem ning ngarepmu. Aku ora butuh kipas. Apa? Duit. Iki, he. Iki lho disawer iki lho. Kayak. Ndi? Siji. Ngawur. Lah, Lah kan iki wong telu, wong Heh. telu. Mbok ora do saru. Kaya sinden eceran. ya ben bangane dalange ra ngenei, pelit. Wong dum-duman kok neng kono. Masuk aku sikik sik ngedumi ke aku. Ya ora kok njok masuk kowe sikik. Kok njur kaya wis pepayon wae kowe iki. Kowe iki. Kowe mau nyekeli to kowe nyemen wae. Werna-werna wae. Ayo nak teruske dhisik critane ndak entek ndalan no. Ayo tak dherekke mak. Tan samar pamaring sukma. Sinukmaya winayo ing sepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana.